Ya ayyuhalladzina amanu, redaksi ayatnya. Wahai orang-orang yang beriman. Idza kumtum, jika kalian mendirikan. Niki sakjane fi'il madhi. Fi'il madhi ini kudune kan napa iki? Wis kelewat kan? Sing madhi niku arep apa wis kelewat iki kok urung. Dadi bimakna mustaqbal, bimakna mudhari. Kadang-kadang rada bingungne ilmu nahwu niku ngoten niku. Sing nomor loro kata idza niku beda kata in. Kalau idza niku pasti, kalau ini kadang dilakukan kadang beda. Kalau idza itu pasti dilaksanakan. Kenapa? Sebab yang disuruh itu orang beriman. Ya ayyuhalladzina, enggak mungkin orang yang beriman tidak mau melaksanakan sholat atau perintah Allah. Makanya pakai idza kumtum. Niki ilmu nahwu lho. Sisan lah gak ngerti gak masalah. Rada ngerti bingung. Idza kumtum jika kamu ingin mendirikan aradtum maksudnya ingin mendirikan al-qiyamah untuk berdiri ila sholati menuju sholat. Wa antum muhtisuna tafsirnya. Ini sebetulnya kalau nggak ada tafsir ini agak membingungkan. Faksilu wujuhakum sebab ini Nabi dulu setiap mau sholat itu wudhu. Setiap mau sholat wudhu. Jadi sekali wudhu untuk sholat satu sebelumnya. Kemudian ada Fathul Mekah. Nabi melaksanakan wudhu sekali dipakai sholat beberapa kali. Sayyidina Umar bertanya, sampean tidak pernah melaksanakan sesuatu yang belum engkau melaksanakannya. Nabi menjawab, saya melaksanakan ini kami sengaja. Akhirnya di sini ditafsiri wa antum mukhtisun, dan kalian itu orang yang hadas. Nah, nek kowe hadas pengen salat ya faksilu maka basuhlah wujuhakum wajah kalian. Wa aydiyakum dan kedua tangan kalian ilal marofiki beserta apa ini siku niku ilah niku mestine makna kan ke to tapi di makna ma'aha beserta sebab nek sampean maknani ke iki gak sampai sikut nggo sebatas bisa jadi sebatas sikut nih sampai siku berarti sikute ora raket to tapi nek dimaknani ma'aha niku sikute ya kata di sikute ya diumbah nek serta sikute berarti sikute diumbah tadi. Iya. Tapi nek ilah, maknane nganggo ilah niku tekan sikut. Misale cara iki tekan apa buku iki tekan kene tekan kitab. Ya tekan kene, ora kok tekan sak kabeh kitab. Ya maksudnya paham nggih? Iya. Nah, berarti nek mboten enten ilmu nahwu ngoten niku beda pendapat. Makane eneng sing berpendapat wudu iku sing darane tangan niku kan iki ya tangan, epek-epek iki tangan kiri tangan. Lane nek sing mulai apa jenenge wudu saka kene terus ngoten. Alasan apa? Ayat itu ilal mir apa? Faqih minal marofik. Dadi saka tangan sampai ke siku. Dadi terus lek ngucuk metu kene. Ngoten iki. Iki lek memahami sing rada beda karo awake dhewe. Tapi nek tafsir niki ya iki mulai iki tangan kabeh iki. Cuman kene dijelaske tangan ma'al mir apa? Marofik beserta siku-siku. Menurut Imam Syafi'i niku kodwur. Cuman yang pendapat itu menawa nek sing sangka napa niku? Sing wong anu kok ngisor munggah. Lah nggih maksudnya sangka apa iki? Sangka epek apa munggah. Tetek di. Berarti nyabuk tangan ngoten terus ngoten. Niki ijtihad ulama mesti ada bisa beda pendapat. Kata-kata ilah terus tiba bermakna ma'aha itu beda-beda. Ya itu ora usah dadi masalah. Yang penting wudu terus niat kapane bener ngono ae. Dan yang kita kaji ini, yang kita pelajari ini adalah membasuh tangan beserta siku-siku. Pun beres, yang penting siku-siku sak tangane kabeh ke umbah kon dhuwur kon ngisor wis padha ae gak masalah. Kama seperti keterangan bayanathu yang telah menerangkan engma opo asunatu hadis. Jadi nanti ada keterangan hadis-hadis yang dibaca nih wonten kitab sing sebelah ini. Wamsahu nomor loro bareng niki niat ya niate napa niku bareng-bareng nek Imam Nawawi niku nawaitul wudu niku pas basuh muka pertama niku. Jadi dibarengi karo basuh muka pertama.
Tapi ya nek ulama sampean arep berangkat neng apa jeding kan wis niat wudu. Tapi kadang-kadang berangkat neng jeding kuwi niate gak sida apa artinya wudu tapi iso balik neh enek apa jenenge? Enek masalah kan nang mbok apa diceluk kancane mbok apa balik neh gak sida. Akhirnya niate sing pas menurut Imam Syafi'i sing diterangna kitab Syafi'atun Najah niku pas tek yang pertama nih nembe nawaitul wudu'a. Iku lafate lho niki diniatne lafat oleh ora ya? Ora masalah. Yang penting atine aku niat wudu ilangnya hadas cilik. Niku bareng pas ngangkat basuh muka pertama. Nek sampeyan arep donga, Allahumma bayyid wajhiya ma tabyatu wujuh taswatu wujuh itu berarti yang kedua. Apa niku? Basuhan yang kedua. Wamsahu dan ngusapo sira kabeh biru usikum kelawan pira-pira sirah sira kabeh dengan apa itu? Kepala. Al-ba'u adapun ba' di lafat ru'usikum itu lil ilsaq menunjukkan mana ilsaq. Ilsaq niku demek napa niku? Nyentuh ilsaq. Ai alsikum maksudnya nemokno sira kabeh atau demokne apa menemukan kalian al-masqa ing ngusap biha dengan ru'usikum min ghairi isalati ma'in dengan tanpa mengalirkan air. Jadi ini beda dengan basuh ya. Ngusap itu dengan basuh beda. Wawa adapun mashu itu ismu jenis, isim jenis. Fayakfi maka cukup apa akoluma sedikitnya barang yasduku yang ngenai apa mashu alaihi terhadap ma. Wawa adapun mashu itu wawa adapun ma akoluma sedikitnya ngusap tadi itu mashu ba'di sya'ratin mengusap sebagian rambut wa alaihi dan ini menurut wa alaihi Syafi'i dan kalau ini menurut Imam Syafi'i. Dari Imam Syafi'i rambut siji teles sah. Tapi menurut Imam Malik kabeh. Jadi sampean karek cuman nek cara apike ya sampean kabeh malah luwih apik. Nek cara ora apa? Hemat air. Wong ngerti plek ngene. Nek Imam Malik ya apa niku jenenge? Plek. Iki kok ngarep kene yang mburi neh terus balik neng ngarep. Niku teng hadis niku diterangane ngoten niku. Dimulai dari depan kemudian ke belakang terus dikembalikan lagi ke depan. Niku kabeh. Tadi tangan lurus, ruwet ngoten. Musape. Nah Imam Syafi'i nggih ngoten niku. Ba'di sya'ratin sebagian satu rambut siji wis sah. Cuma nek cara sempurnane ya kabeh teles kebes kaya wong junub kae. Wa arjulakum lan beberapa kaki binasbi dibaca nasab arjula. Ngatfan karena diatofkan ala aidiakum terhadap lafat aidiakum tangan. Jadi juga membasuh kaki nek diatofnya kepada aidiakum. Wabil jari dibaca jari alal jiwari karena dekat dengan apa jenenge ru'usikum tadi. Ilmu nahwu padha gara-gara jejer maknane kudu padha. Ilal ka'bain sampai apa? Polok nggih. Poloke basa mata kaki. Ai ma'ahu maksudnya serta dua mata kaki. Niki nek cara nganggo sampean lafat wa arjulaku nganggo lamnya itu di fathah. Maka kembalinya ke aidiaku, maka basuhlah kakimu. Tetapi kalau sampai maknanya wa arjuliku, niku maknanya diusap. Usaplah kakimu. Nah, beda apa jenenge? Beda harokat wis. Itu arti. Makanya ngati-ngati. Wis beda artine. Lah otomatis nek kaki masuk diusap. Itu siapa apa dibasuh? Basuh. Makanya kudu arjula, mboten arjuli. Dan arjuli diusap itu bermakna orang yang memakai mujah sepatu kan dalam wong sing dalam musafir, wong musafir iki oleh diusap dhuwure tok ngene iki wudu. Tapi sadurunge nganggo wis diwudu lho. Ngisor ora usah. Dadi wis salat salat ning padang pasir kan gak cepet sepatu to? Nek ning kene ya celokne wong. Tapi nek nganggo kaos kaki gak masalah. Oleh diusap tok. Tapi nganggo ngusap oleh arjulikum. Makane nek cara maknane kanggo wong wudu ya kudu arju laku. Tapi nek maknane kanggo wong sing darurat iki mau oleh arju. Berada anu mudeng napa niku
Malah mumet ngene iki ilmu nahwu barang. Ilal ka'bain sampai kedua mata kaki ayam maksudnya beserta dua mata kaki. Kama seperti keterangan banyak nabi yang telah menerangkan apa sunatu hadis. Iki orang ngaji hadis ini ya ora rono wong kene guru terangne sudah diterangkan di hadis tapi hadis ini kene ora disebut. Wahuma adapun ka'bain itu al-azmani dua-duanya tulang. An-nati'ani yang muncul keduanya fikul rijlin di dalam setiap kaki. Ingdama filisaki disandingnya apa ros-rosan apa? Ya ini ya ros-rosan ini. Ya wis ros-rosane kentol ngono ae lah basa Jawa angel ya men bahasa Indonesia. Wal qadami dan kedelamaan apa delamaan bahasa Indonesia? Telapak kaki. Wal fadlu adapun misai bainal aidi antara tangan wal arjuli dan kaki wal maksulati yang dibasuh biroksi dengan kepala al mamsuku yang diusap. Nah, kaki tangan kan dibasuh. Terus kepala itu diusap. Itu yufidu memberi faedah apa faslu pemisah tadi. Wujubat tartibi wajibnya tertib melakukan wudu. Tertib wudu itu kan berarti wudune piro? Apa? 6 nggih. 1 niat, nomor 2 basuh muka, nomor 3 tangan, kedua tangan, nomor 4 nomor iki kepala, nomor 5 basuh kaki sampai 2 mata, nomor 6 tertib. Nah iki sak umpamane. Enek wong wudu ora tertib celulup nang jero banyu. Nyap wudu ngono tok oleh. Enggak dong. Imam Ahmad bin Hambal boleh. Sampean selulup niat wudu. Nanti kan gak nyuci segala macam ya. Engko harus langsung tangi sah. Walaupun nyemplungnya dari kaki duluan. Iya, walaupun dari kaki sisi duluan. Jadi wudu, niat wudu selulup ngerti kan? Ngilam di dalam air. Niat wudu sah. Menurut Imam Ahmad bin Hambal. Imam Abu Hanifah, apa Bu? Iya, Imam Hanafi. Membasuh kedua telinga? Sunnah hukumnya. Sunnah. Tartibu fitoharoten di dalam fitoharoti hadil a'dha'i di dalam mensucikan inilah anggota wudu. Wa alaihi dan menetapi ini wajib tertib sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i wajib tertib. Nah Imam Hanafi mau ya penting selulup niat wudu. Ora masalah. Wa yuhadu dan diambil minas sunati dari hadis wujuban niati wajibnya niat fihi di dalam wudu. Ya harus itu, masa gak niat. Wong innamal a'malu binniyat. Segala sesuatu itu dinilai dari niat. Wa innamal likulli imri'in ma nawa. Orang itu mendapatkan pahala karena niatnya. Terserah sampean ngaji ki niate apa? Ya, salat kok niate riya, ya berarti sing diupahi riya. Iya kan? Jadi wa innamal likulli imri'in ma nawa. Itu apa sing diniatne. Ka ghairihi selain wudu. Minal ibadati seperti ka ghairi seperti selain wudu. Jadi semua amal maksudnya. Wudu ya ada niatnya, selain wudu juga ada niatnya minal ibadati dari beberapa ibadah. Wis gendah iki cara wudu iki. Wa in kuntum jika kalian itu junubah orang yang junub fatharu maka bersucilah kalian. Faktasilu maka mandilah kalian. Ning wa engkung tumardo mandi niki maksudnya mandi besar. Jadi ada Quran, ada kitab, ada hadis, ada apa namanya kitab kok bahas mandi itu pasti yang dibahas mandi junub. Mandi besar maksudnya. Wa engkung tumardo dan jika kalian sakit. Maradun maksudnya sakit yang duruhu yang membahayai apa marad. Marad apa al-ma'u air. Kalau orang sakit jika kena air jadi berbahaya. Au ala safarin atau di dalam perjalanan. Maksudnya ay musafirina, maksudnya orang yang dalam perjalanan. Satu sakit, yang kedua dalam perjalanan. Au jaa ahadum minal ghaid. Au jaa ahadum minkum minal ghaid. Atau orang yang baru datang dari buang air. Ini ghaid itu bisa di mana nih, yang tempat yang tinggi. Kalau dulu di sana kan padang pasir. Kalau nek sak nggon kok didelok wong. Berarti golek sing nggon dhuwur kena aja ketak wong. Utawa ghaid itu di mana nih nggon sing jeru ben aja didelok. Wow.
ai ahdasa utawa hadasa ba'd. Sing nomor 3 aula mastumunisa atau ini gepokan itu saling bersentuhan kalian an-nisaa ing perempuan. Ada masa, ada la masa, ada masas apa jenenge? Enek telu lah nek Quran. Masa nganggo tasdid, enek masa orang nganggo tasdid, enek la masa. Iki bimakna saling. Jadi enek wong luru. Saling kan gepokan kan bersentuhan kan? Perempuan. Sabako yang telah dulu apa misluhu umpamanya dawuh ini hadis apa Quran ini fi ayatin nisa di dalam surat Nisa dulu sudah diterangkan. Falam tajidu maka tidak mendapatkan sapa kalian ma'an ing air ba'da talabi setelah mencari air. Kalau begitu fatayammamu maka bertayamumlah kalian. Iksidu maksudnya sengajalah kalian sa'idan dengan debu thayyiban yang suci. Sa'idan thayyiban ini ada pendapat apa jenenge tanah sa'idan itu debu atau tanah yang bisa hidup tanaman di situ. Kalau ditanamin tanaman bisa hidup. Berarti nek misale ngoten iki cara teng kene nandur ngoten iso urip ora debu. Ora kan? Nek menurut Imam Syafi'i gak iso tinggu ayam masa. Tapi nek menurut yang lain bisa. Apa meneh nek kaya misalnya yang kursi-kursi mobil ngono kae debu niku ya urip bener. Hah? Lah ya kan? Gak iso kan? Nggih. Nek pasir kena tayamum ora? Iso. Saga. Hah? Enggak. Syafi'i enggak boleh pasir, tanah. Tanah atau debu. Pasir itu bukan masuk dalam kategori debu. Beda ya, beda. Pasir. Pasir bangunan dulu maksudnya, Pak. Nggih. Tanah batu pasir. Lah iya bener. Bener ya kan kae. Wah, batu ra tau mana edarane anak batu. Ini bener. Pasir anak batu. Jadi debu apa tanah lah ya. Apa jenenge? Sing cara Imam Syafi'i sing iso urip ning kono kuwi. Engko iso diterangane. Lah iki cara anu. Sing cara tayamum niku pinten? Sing diumbah ngemu wajah karo tangan tok. Lah nek kene ketika apa jenenge fataya mamusaidan thayyiba. Nek cara lha niki famsahu itu roban thayyiban dengan debu yang suci. Famsahu maka usaplah atau kalian usap biwujuhikum dengan wajah kalian wa aidiakum dan dua tangan kalian. Dan ini kene ma'al mirfaqo ini beserta apa jenenge siku dua siku-siku kalian. Jadi ada yang berpendapat karena Qur'annya itu famsahu biwujuhikum wa aidikum. Basuhlah wajah kalian dan tangan kalian. Itu gak tekan kene nek cara lihat lain Imam Syafi'i. Gureng kene iki tok. Kene termasuk tangan iki. Dadi plek dikuk satu di sini, mama niki debu lho iki. Diusape nek wajah pisan. Kok jiko nang tempat lain aja ning ngene iki mau lho. Tempat lain plek kene iki tok. Krono, tapi Imam Syafi'i gak, Imam Syafi'i tetap ma'al mirfaqain. Jarane sing depan kae. Ngene sret. Kan, dapat tahu kene sik, Ding. Sret. Iya ngono, coba kene sret. Angkur loro tok. Walaupun tak hadas besar. Bersentuhan dengan wanita itu juga tayamum. Nek kae entuk banyu lho. Ba'da tolabi setelah mencari air. Sadurunge mencari wong kene digoleki misale ning gone Pak Jaya ngene ya kudu golek sik. Yang kira-kira bisa ditempuh waktu salat ndak habis kudu nyari lho. Syaraté. Nang ngene saka cek ra gawe motor. Oh nang kene tayamum ya ora mungkin kayane lho maksudnya kecuali sakit lho ya. Sakit ora iso golek kecuali digolekne enek sing golekne. Nek sampean cek iso ngejar nek ngene jongo golek ya golek. Kecuali bengi ngene iki. Bengi ngene iki ra repot ya wis tayamum ra apa-apa. Aduh banget. Nek urung golek moro-moro tayamum ae. Kuwi jenenge beramal tanpa ilmu malian. Minhu saking debu bidor baiti dengan dua pukulan wal bahwa adapun bak di dalam diwuji kemahulil lisok meneh wa bayanati dan menerangkan apa
Apa sunatu hadis. Annal murada, maksudnya yang diinginkan itu al isti'abu, meratakan. Al udwaini ing anggota, dua anggota bil masjid dengan ngusap. Ngusap ya, ngusap uga basuh. Ma yuridullah, tidak menginginkan sapa Allah. Ma yuridu, tidak menginginkan sapa Allah liyaj'ala, supaya menjadikan sapa Allah alaikum terhadap kalian iku min kharajin, dari susah, rupek, apa bahasa Indonesia? Rupek. Menyulitkan. Menyulitkan ya. Baikin maksudnya menyulitkan, bima dengan barang fardhu yang memerdukan sapa Allah alaikum terhadap kalian. Kamu dikasih kewajiban ibadah itu bukan Allah, bukan menyulitkan kamu. Minal wudu'i, nyatanya bahwa jenenge fardu dari wudu, wal ghusli dan mandi, wa tayammum dan tayammum. Walakin tetapi yuridu mengharapkan atau menghendaki sapa Allah liyutahhirakum, supaya mensucikan sapa Allah minal ahdasi, kepada kalian, minal ahdasi dari beberapa hadas, wal dunubi dan dosa. Nek hadis sih sing sapa wonge ngasmu basuh wajah. Idza tawaddu al abdul mukmin, jika orang hamba itu, seorang hamba yang mukmin itu berwudu. Idza ghassala wujuhakum, jika dia jenenge membasuh wajahnya, maka bahasa dosanya apa? Pokoknya hilanglah dosa-dosanya di wajah. Artinya apa yang dilihat, apa yang didengar, apa itu semuanya hilang. Jika dia membasuh tangannya, maka apa yang dikerjakan tangan juga dosa-dosanya hilang. Jika dia membasuh kakinya, maka dosa-dosa yang dilakukan oleh kaki hilang. Tapi di situ tidak sebut wala yudkharu maskur sahu, tidak disebutkan mengusap kepala, hadisnya kan. Rawahu Muslim. Wala yudkharu. Iki dosane apa nek? Enggak disebut teng hadis ini. Jadi tujuannya Allah niku apik berarti. Kan wudu niku siji hadas ilang, dosane ya ben. Lah arep madhep Allah kan kudune dalam keadaan suci lho. Mosok ngadhep Pak Lurah kudu bersih-resik ngono ya. Mosok ngadhep Gusti Allah ya ora. Ben bersih. Jadi cara wong gelem sering-sering wudu iki dosane ya padha rontok. Aja nggon wudune arep salat tok. Kula riyen iso kuat 3 bulan nang pondok. Batal wudu. Nang kene wis ra iso, wis tuwek ning ngentat-ngentut klepe wis rusak soalnya. Diluk-diluk wis. Alah seraku. Nek teng pondok biyen tuh kok diparingi kuat. Sampeyan ngono ya kudune jajal ben tau ngeling-eling ngono lho. Wis ana jajal urung malah. Cuman yang ngono kuwi malah sehari doang. Enggak. Dia semakin dia anu terus tantangannya kan. Lah iya, memang iya. Kayak uga oleh nurutin nafsu ae kan. Itu ya tantangan ibadah. Ada maksudnya kalau jajal ngono ya paling ora kita rada tahu taat Gusti Allah kira rada tenanan. Nganggo kenang-kenangan pernah menjalankan ibadah seperti itu. Terus di bang wal yutimma, dan jika apa jenenge drapun apa to bahasa Indonesia. Yen to menyempurnakan sapa Allah nikmatnya Allah alaikum terhadap kalian bil islami, dengan agama Islam. Bibayani syara'iddin, nyatanya bentuk nikmatnya itu dengan menjelaskan beberapa syariatnya agama. Ya cara wudune barang iku mau termasuk kan syariatnya. Iki keuntungan kanggo awake dhewe ngoten lho, didudoi Allah sing kaya ngono kuwi. Carane wudu ngene iki nek gak nemu banyu ya ya gak memberatkan. Padahal endenge ngono kuwi nggur masuk wajah karo tangan. Dosa-dosa yang kita kerjakan yang selama ini tidak terasa. Maksudnya dosa kecil ya maksudnya ya. Itu dirontokkan oleh Allah lantaran kita bersuci. Apa ora seneng ya, Bang? Ngene lho, dianalogikan ngene lho. Nek cara dosa iki gak di ngapura kan mesti nek cara ning akhirat kan disiksa. Nek cara ning kene wong salah secara negara kan hukum penjara kan. Lah kuwi nek cara nyabut kasus nu pirang juta kan nek cara saiki nyabut. 2 juta. Apa 2 juta? Wong nyabut perkara sing kang anu kae per 10 tahun iki.
Ya urung nek wayah bayar apa iku jenenge? Pengacara. Piro coba duitnya? Gratis. Eneng gratis barang. Kaya ngono larange nggo arep nyebut saka penjara ora disiksa nek penjara. Nggo di kandang tok ngarep nyebut kuwi larange kaya ngono. Kasuse bolak-balik sidangke mbayari larang. Lah iki iso bebas saka neraka nggo kon wudu. Ora gelem kan kebangetan to kuwi. Nah ya karena petenge ati kuwi mau bolak-balik nek kon ngaji ra gelem diomongi ngeyel. Ya akhirnya kan amalan-amalan yang kudune mudah atau ringan dilaksanakan besar manfaat untuk kita nggak tahu loh maksudnya kan. Utawa ngerti tapi ngremehne alah ngono. Waalaikumsalam. Apa itu? Iya kan? Ilmu penting loh ini masalahnya cuma ya tapi enggak dianggap penting kan loh maksudnya. Wadkuru dan ingatlah kalian nikmat Allah dan atau ingatlah kalian nikmat Allah yang nikmatnya Allah alaikum atas kalian bil islami dengan agama Islam. Agama Islam menurut sampean beban apa nikmat itu? Nikmat. Gayane tenane. Oh, anu udah kon salat kirane. Waduh, wah ya itu kira salat iki. Subuh bareng waduh wis subuh ngono. Iki ketoke rasa-rasen ngono kok nikmat piye. Kudune diarani nikmat Allah alaikum bil Islam. Nah, agama Islam ku jan nikmat kanggo hambane. Nek Allah gak sayang karo awake dhewe gak dikeki gayan ngono ku. Nyatane sampean bingung bar lulus golek kerjonan nyatane. Iya lah. Iya. Ngono nek dikeki gayan mune jarene Enggak sesuai. Lah ya toh, wong ki nek merasa terhormat itu kalau punya kerjaan. Iya betul. Makanya Allah wae kerjaan ben terhormat lho maksudnya. Malah jadi beban. Malah diabotne lah dolan. Iya toh. Lah, sampai coba nek wong di apa jenenge? Dipecat nek apa dia? Di PHK. Bingung ora? Bingung. Gusti Allah wae gawan ki yo ngono kuwi sakjane. Artinya kira nikmat Allah alaikum bil Islam. Allah wae nikmat terhadap kalian itu dengan agama Islam. Ora apa to salat 5 wektu ki berang menit ya to. Cara zakat yang 2% setengah. Kuwi pun sing mampu nek ora ya nampa kan penak to ya. Heh to? Salate nggur maca syahadat tok kok ora gelem jan. Yuh. Tapi komitmen syahadat ya kudu salat. Ngono lho. Nek sugih kudu zakat. Nek Ramadan kudu gelem poso. Nggur kuwi tok dalam 12 bulan kon poso sebulan. Cek ra gelem. Banget. Padahal wis dikai sehat kei moto iso ndelok dikai perasaan iso ngrasa. Wis macam-macam. Wis sampean coba mikir tok nek nikmat Allah iku kurang ampun. Iki untu ki lho nek cilik iso tukul. Kok yo ora bablas tukule ora nek tukule buar terus ora yo. Lisane wae kira ngene nyengkal ya. Iki nikmat ora sampean pikir lagi untu tok iki lho. Nek Gusti Allah iki gak ngendek. Mandeke untu. Apa iki jenenge? Dawane untu. Cengkal-cengkalan untu sampean. Ayo coba mikir ora sampean ngono. Ngono kok gak nikmat lho kon salat ora gelem. Lah iki halus iki. Iki kok yo misale iki kan gak iso dawa. Tapi nek dicukur kok yo tukul neh. Aneh kan? Nek rambut kok ya bablas ya terus tukul terus. Lah rambut sing isor kuwi barang kok ya ora iso nek cukur ya ora. Iya lho Kang ya. Ya hasil bayangne niku. Masyaallah. Kaya ngono nikmate Gusti Allah. Kok ya ora ngakon. Masyaallah. Artine kula sampean kuwi dikeki agama Islam kuwi wasilah kon nyedak karo Gusti Allah, syukur karo Gusti Allah, kerja karo Gusti Allah, engko diwai opah ning akhirat. Ya cara wong gelem golek gawean kuwi ya dikopahi. Ngono dianggap beban. Nek masalah gawean donya ora iso barang aku iso. Pas kula lulusan lho, Pak. Tapi nek kon ngimami salat sing iso-iso wae. Nek kon ngedusi wong mati sing iso-iso wae terus mesti ngono. Jelek aku rada nesu kan ngene gitu. Dadi wong iso ki susah saiki masalah. Dikongkoni terus kok. Ngene tambah jenenge talkin. Ya bisa lah rasane. Janjelek.
Kon manggon yang tahlil kon mlebu yang bisalah di dalam. Kami kan nggon lawang ya seneng. Jadi intinya kalau dalam hal kebaikan, ki sing salah mesti sing tahu ngaji. Ya ora? Yo. Ngelakoni salah sithik lah ngomong wis 2 bulan rong teter. Gaene ngaji apa ya ngomong. Tapi nek wong sing ora tau nglakoni ngono kuwi mbok maksiat kaya apa dianggap Biasa. bener. Iya kan? Rumangsane kiai ustaz apa ya wong tau ngaji apa ya dudu wong. Ya iso nglakoni mak. Iya. Ning hebate wong kiai ustaz nek wis wudu kok rada. Lah jarene ki kados lho ya. Rada kelong lho maksudnya kan. Lah nek sing para cara kaca ora tau dilap iki mau. Ditambah lho kan. Karat terus tambah debune tambah akeh umbah-umbahane sesuai angel. Nganggo prostek kudune. Lah nek sing kulino salat rada-rada masuk iki gak kok ngono ya ora kok nek sampean masak terus biasa nural ya. Wis salah paham. Artine wong wong nek sing tau maksiat iki kok cek taat karo Gusti Allah. Kuwi apa jenenge kesempatan diampuni itu lebih banyak. Aja dilok-lokne. Sing ngelokne wis ora tau salat, ngelok-ngelokne terus-terusan tambah dosa meneh. Ngono lho maksudnya. Apa meneh cara awake dhewe iki terus ngelok-ngelokne wong ngono ya wis ora usah.